pacar. Jaigung kula aturaken monggo sami sampegati. Kanca-kanca raitan mangke dipun iringi dansaran ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yadati Prapawan ing ratri Sosokoro Mantra kawuryan sembah diri kula ngapur pori sang mor pengrat ya kumalane pramudita sira kang Durgama sinapun kahendikan ing saksonar buka wiwanan carita sinunggih panampita ginepit lan budaya luhur Mereka teko walu pisang yo ing Amarsudi teteping dharma mereka utaman Surabaya Pitana Rahayu kang makarya Rahayu Sagung dumadi ning dewa minangka pambukaning kandha. Wayang Purwa mila ginambar miring. Sinurdewa Naraden sarosmu sinamur sandhit ukara. Sinenggah sinden sendonan gendhing kekawin tak ana kawantak gelir gelar jagat terus binabar. Lamun layar dulung tandha mukuting lakon. Balen comongko soryan yen kidalang kangge sangi. Gedha kepraketeng jantung tembang lagu-liku lakone manungsa. Nyata bungah susah bejo cilaka cinangka winonte jroning carita sawiji-wiji. Yen ketepok minangka bumi ya iku rajane pitah Cangkara ngayek urip ing Janaloka. Lanang wadon gedhe cilik padhang peteng mukti apa mati gilir gumanti sariatri datar pilih papan lan wanci. Ya mung saloka wecaning sarjana sujana mongko lajeng carita sapa nandur bakal munduh sapa utang kudu nyaur nyilih balekake sing gawa mulihake sing gawe kudu nganggo budi nesta ambek angkara cenadang neraka nanging satu budi suci ning ati kang ginandang manjing swarga dongeng kuna dadi pangilon-ilon kaca diri kang becik tinulada kang kalaya katenta yaiku sejati nonton pagelaran wayang Purwa tinggalane para wali songo. Sing nggawe negari Ngamarta lan Raja Jula Prabu Puntadewa. Darma Putra Darma Wangsa. Ajata Satru. Ya Prabu Yudhistira. Yen to Narendra guna ngaguna tan ngendhak gunaning jani luhur datan ngumpuli. Andhap tan kasoreng sesami. Ambek sang katong angin Drayana sumur gumulik bumi penetaan Danaloka ya Danalodra Nalindra kang ambek budi dharma yen to ginunggung wiyaring jajan wibawane sang katong saratri datan ana pedhote rantap-rantap sumbelah Sunaraditya cahyana kali prayoga negari Ngamarta samangke pratanipun Tandrawati Prabu Sri Bathara nanging saektosipun Kresna palsu ingkang mireng tatah punika nata mandha Jura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama Kusumane kita Jaladra ya Kakrasana. Datan kantor panengkapan Bekasi Raden Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena.
angkon jama kula bukan lampun Raden Janaka ya Raden Arjuna datang kanton Raden Angkon dan Raden Sadya makor pangdas kawi jeresan Dwana sembah niring ulun kapura risang morbeng ma
paring kelahan Tuana kanang memujweng lamun sira anggek guru kaki pamilya manungsa kang nyata ingkang becik partapat sarpa kang weruh ing hukum kang ibadah lan kang irangi syukur hantuha wong popo ingkang musamungkul San Miguel mawean iku pantes sira kurana sarapane kapuhono sarapane nuwun pamanggi Koko Prabu Indrawati sarawuh duka wonten negari Ngamarta kula ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk wonten sahandhap pepada paduka jeneng Koko Prabu ingkang ngatemben rawuh wonten praja ing Ngamarta nuwun inggih Yai dahat katedha kalingga murta sih kono kaya Yai Samyaji kula tanpi tangan kula kalih kula kalungaken ing jangga remesping wardaya manjing meradake amewah ana bagya kahiwanan mboten aku namung budya pastawanipun kakang mawan tuwantu mugi kantulung teng arsa paduka Yai Prabu kalung inggih Koko Prabu cinadong tangko kalika pundi-pundi dadosa jimat paring berkah pangestu paduka jeneng Koko Prabu andadosaken katentremaning praja ing Ngamarta sumrambah para kawula dasih tumunten kepala lenggah ingkang prayogi sampun ngantos wonten raos ewet sarta perkawet Koko Prabu Indrawati nuwun inggih Yai kados boten wonten raos ewet sarta perkawet pun kakang sato lenggah wonten negari Ngamarta karana Ngamarta menika kok kados negari Indrawati semanten ugi Indrawati karo kados negari Ngamarta kawula inggih Koko Prabu Indrawati
Koko Prabu Mandura sarwa paduka wonten negaring Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk. Woi dadak. Kaono niki Kyai Prabu. Pambagi paduka Kyai Prabu ing Ngamarta tanpi tangan kalih. Kula kalungaken Jangkara Mesewardaya manti ora daging amewara bagya kawanan boten langkung namung puja puji pujastuti kula. Kunjuk wonten ngarsa paduka Kyai Prabu. Kalau nggih Koko Prabu Cinadong tanpa kalih punika mugi dadosa jimat. Wonten kecaken anggen paduka pinalenggah Koko Prabu Mandura. Inggih kados boten kirang mlayogi. Kakangku lejri kakangku rawuhku manegara Ngamarta basaku Winaturu. Werkudara ya tak tampa Yayi. Ora liwat pangestune pon kakang wae tumuli tampanana Yai Sena. Paduteng ado kuwatanku. Baladewa kakangku basaku Patura. Yo Yai Werkudara tak tampa kali padha-padha. Pangestune pon kakang wae tumuli tampanana Yai Werkudara. Yo tak gegep ado kuwatanku. Semanten ugi kula pun Janaka ngaturaken suwe pabekti mugi kunjuk Koko Prabu Ndarawati dalam Koko Prabu Mandura. Yo Dimas Kaipe. Tak tampa pangestune pun kakang wae tumuli tampanana. Semana uga Yai Janaka uga tak tampa pangestu wae tumuli tampanana. Arjuna kuwi nggih kok mugi-mugi dadosa jimat. Kula pun nangkula ngaturaken suwe pabekti Koko Prabu Ndarawati dalam Koko Prabu Mandura. Inggih kula pun sadewa mugi ngaturaken supabekti mugi kunjuk. Yo Yayi. Yayi nangko sadewa tak tampa pangestu wae tumuli tampanana. Yo kembar tak tampa. Pangestu wae tumuli tampanana kembar. Kula nggih kok Cinadong takonan punika dadosa jimat. Inggih Koko Prabu kula mugi dadosa jimat. Yayi Samyaji kula wonten ing dawuh Koko Prabu Ndarawati. Mestine kemawon andadosaken kagiyating penggalih karana suwanipun Kakang Ndarawati sengkan datang pepoyan. Kajawi wonten raos kenten bangkit pepindhan bondonipun. Boten panjenengan kadang-kadang kula para Pandhawa. Satemapun Kakang abdanto wonten ngarsa paduka Yai Samyaji pun inggih yo. Yai Samyaji kepareng miyarsakaken sarta midhangetaken menapa dados satulipun Kakang. Andrahing Kang Puspitara. Kasiliring samirana mrih jejimat pundhen rasa pengayoman kula. Prawa duka wonten praja Ngamarta andadosaken kagiyating manah kula estunipun wonten wibatos punapa Koko Prabu. Monggo katri paring dawuh dumateng kadang paduka para Pandhawa. Yayi kula wonten ing dawuh.
Sawanipun Kakang Ndorowati dumateng negari Ngamarta ing ajeng sampun nglakuraken bilih sawanipun Kakang menika wau nuruti derenge raos. Karo wedamake negari Ndorowati nembe ketaman pagebluk Manyakara. Awis sandang satu awis buka. Satemah bencana alam maneka wani wonten negari Ndorowati kadosta. Gunung sami jeblok. Bumi sami bengkah, lindu gonjengaken bumi. Segara ngamuk wonten daratan. Penyakit maneka wani wonten negari Ndorowati. Esuk lara, sore temekaning mati, semanten ugi sonten sakit enjang dumugi pejah. Ngantos pun Kakang Ndorowati ngupadi para pinter, para winasis, para sujana sarjanane budi. Para sewa sugata yang para mipuna. Sedaya ingkang tindakaken kula cabar gagal wigar tanpa dados milayani. Daya-daya pun kakeh wonten negari Ngamarta estunipun kula badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Paduka Yai Samyaji. Negari Ndorowati saged waliya jati teman nirmala saking pagebluk. Menawi negari Ndorowati dipun tumbali pusaka Ngamarta, pusaka Jamus Kalimasada milayani. Sawanipun dumateng negari Ngamarta estunipun badhe ngampil pusaka Jamus Kalimasada kinarya tumbal wadhal negari Ndorowati. Sorate pantama sumula hamadhangi jroning pasarean menawi wadana haremu kalingan angan sang jaman ganggo sang jaman wong sumung kembuling sakak apa baboy mane manulun tadak runte ternyata manono wong agung ing Ngamarta Prabu Kuntadewa Sidra Hundalosa rantaping galih rucut saking penangen-angen bilih pamundhut ing Raka ing Ndorowati tetela pusaka Jamus Kalimasada kinarya tumbal wadhal negari. Dadak sakala mangke geger pasih banjaba kaya klebon jajal. Wiswanipun Punakawan Petra dalah Punakawan Bagong minggah ing negari Ngamarta. Kan samar mamore
kembang popong tatepang rayungan palem kadung tumelong manglung kati nyuping marupa mondo manggut-manggut asri yen dinulung hakarya sing semkang tumingal ingsun waspadake kaya Punakawan Petruk padha winantu karo Harjan Pisuwanmu Punakawan. Inggih. Praja pisuwan kula mboten langkung kula ngaturaken suwe pabekti mugi kunjuk. Ya Punakawan Petruk dak tampa Bagong padha slamet. Angge wilujeng sinuwun. Ana parigawe apa sira ngadhep ana ngarsane ingsun? Nggih. Wale-wale menapa sinuwun? Saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang ageng dening kula kemawantun Cumantaka minggah ing negari Ngamarta. Ing mangka mboten katimbang kan Paduka sinuwun Ngamarta. Ya ora dadi ngopo Punakawan. Kula menika dipun utus kalih Kakene Semar nanging nuwun sewu. Ature Kakene Semar badhe kula terokaken supados boten wonten undhahing pawarta sudaning titipan. Tembung undhahing pawarta sudaning titipan kepiye Punakawan? Ingkang dipun wastani undhahing pawarta umpaminipun ler desa menika wonten sawer agengipun namung sak driji. Kabar kala wangun dumugi kidul desa menawi ler desa menika wonten sawer agengipun sak pupu. Kabar kala wangun dumugi etan desa menawi ler desa menika wonten ula gedene sak glugu. Dados pipitangan pungkasan kok mboten cocok kalih kawontenan ingkang saknyatanipun. Kabar cilik senengane digedhek-gedhekke menika ingkang dipunwastani undhahing pawarta. Mengkono Punakawan. Inggih. Banjur sudaning titipan adaan saking inggih menika grojok-grojok dumugi ngandhap menika kricik-kricik menika sudaning titipan. Mengkono ya Punakawan. Inggih. Sabanjure terus kepiye? Kula sowan dhumateng negari Ngamarta, estunipun dipun utus kalih Kakene Semar. Gandeng Kakene Semar kok dados lurah. Dados lurah wonten Kelurahan Karangkadempel, Kecamatan Sambung Macan. Ngoten. Anderek Kabupaten Sragen. Mengkono Punakawan. Inggih. Dikongkon wong tuamu Kakang Badranaya, Kakang Semar duwe karep apa? Ingkang sepisan Kakene Semar badhe mbangun jiwanipun para kawula sak kelurahan Karangkadempel. Gandeng Kakene Semar kok dados lurah badhe mbangun jiwanipun para kawula sak kelurahan Karangkadempel. Jiwanipun inggih dipun dandosi rumiyin. Tata krama, etika, tata susila, sayuk rukun. Lah menika dipun dandani kalih Kakene Semar. Mengkono Punakawan. Nggih. Menika dados kewajibanipun Kakene Semar. Sabanjure lah angka kalih gandeng Kakene Semar menika lurah. Wedal menika Kakene Semar sampun amiwiti ambangun wewengkon sarta wilayah ing Kelurahan Karangkadempel. Kadosa margi-margi ingkang rusak menika sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih Kakene Semar. Wiwit wamangunan inggih pembangunan pajak desa dalan ngarep bali desa menika ngantos dumugi SD loro menika nggih sampun dipun bangun kalih Kakene Semar dipun aspal jrit ngoten. Mengkono Punakawan nggih menika sing Kakene Semar sampun amiwiti ambangun pengkor kadosta masjid
musala sedaya sampun dipun bangun kalih Kakene Semar. Papan panembah dumateng ngarsaning Gusti Kang Akarya jagat sedaya sampun dipun bangun kalih Kakene Semar. Nah, Kakene Semar menika nggih gadah unek-unek lan nggih sampun dipun praktekaken. Wis diprakteke apa Kakene Semar? Nggih menika menehi bantuan kalian anak yatim piatu kalih janda-janda sing boten mampu. Lha ngoten niku. Nggih niku dipun paringi kalih Kakene Semar. Upaminipun sinden Toyoga niki janda sira tuwa kaya yuta blok ngoten niku diparingi ngoten niku. Ngoten niku. Niku wong dadi kewajibane Kakene Semar kok mujudke pembangunan gedung-gedung serbaguna menika iki sampun dipun wiwiti kalih Kakene Semar. Terus damel pertanian sing unggul. Lho niku. Talut-talut nggih sampun dipun bangun kalih Kakene Semar. Pembuatan joglo pertanian nggih sampun dipun bangun kalih Kakene Semar. Bale pertemuan petani ing desa Karangkadempel niku inggih sampun dipun wiwiti dipun bangun kalih Kakene Semar. Nah, sedaya masyarakat menika mendukung program pemerintah. Lho ngoten. Sebabnya napa niku naminipun peningkatan ketahanan pangan untuk kesejahteraan para kawula penting banget lho ngoten. Sing penting warak sik. Lah ngoten. Lah sedaya wau sampun dipun wiwiti kalih Kakene Semar sedaya pembangunan kula wau nanging nuwun sewu gandeng Kakene Semar niku bau sekeng dasaripun nggih carwa cingkrang, dasare sapine nggih dereng payu. Lah menika. Lah wedha menika pembangunan menika saged kendel sebab menapa biayanipun tasih kirang. Lah menika nyuwun pambiyantu kalih panjenengan supados gantar pembangunane Kakene Semar. Mereka Kakene Semar kala wau amundi pusaka Jamus Klimasada mila swanka dumateng negari Ngamarta badhe ngampil pusaka Jamus Klimasada kinarya inggih menika wau karumuraning para kawula tembungipun samangke ngeten Kakene Semar truk yen nganti Gustimu ing Ngamarta ora maringake pusaka Jamus Klimasada Gustimu ing Ngamarta Sri Prabu Puntadewa boyongan marang Kelurahan Karangkadempel boyongan ing Kelurahan Karangkadempel supaya ngamuningali greget gumrukuting para kawula cilik-cilik nggone bangun wewengkon sarta wilayah tembungipun jaman samangke ame wae partisipasi rakyat di dalam pembangunan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kajati sang kapirangu renang kula kinempet kempet dosaret maneng bawana yoki tukang malangkati yoki tukang neseng jasoki tukang kutuker yoki tukang kutuker nyanyi sam nyaji kula wonten ing dawuh Koko Prabu megat kalimah sawetawis nyanyi Reneng Petro ingkang sowan pun Kakang Ndarawati kok dipun kendelaken mongko swanka dumateng negari Ngamarta menika ugi badhe ngampil pusaka Jamus Klimasada kadosipun kok dipun entringan menika kados pundi Yai Samyaji? Sinuwun. Kadosipun sinuwun Ndarawati kok mboten remen penggalihe. Kawula Koko Prabu Ndarawati uga ngampil pusaka. Kagem menapa? Negara Ndarawati lagi ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang sarta larang pangan pagebluk maneka warna ana negara Ndarawati. Ndarawati bisa waliya jati temak nirmala menawa negara Ndarawati kudu ditunggali nganggo pusaka Jamus Klimasada Punakawan. Oh ngoten to. Iya ya Punakawan nggih kepareng matur nggih. Iya ya Punakawan kepiye?
Ingkang dados Nalindra wonten negari Ndrawati menika sinuwun Bathara Kresna. Monggo sinuwun Bathara Kresna kala wau jagat kula sampun kebrebeken titising Bathara Wisnu. Sinuwun Bathara Kresna menika titising Bathara Wisnu. Bathara Wisnu menika dewa tugase tukang dandani jagat. Menika tugase Bathara Wisnu, tukang dandani jagat. Lho ing atase negara ditunggoni karo dewa tukang dandani jagat kenapa geblok? Saipun negara sanes-sanesipun, mongko negari sanes-sanesipun ayem tentrem bagya mulya. Contoh. Negari Pagombaan ayem tentrem, negari Wirata ayem tentrem, negari Ngamarta ayem tentrem, negari Toyaga nggih ayem tentrem. Lho. Lah kok Ndrawati ditunggoni dewa tukang dandani jagat kok napa geblok? Upaminipun ing pageblok ta itu mestinipun serat kabar kok sampun ageng-ageng tulisanipun. Media cetak, media elektronik kok sampun wonten. Lho kadosipun media-media niku mboten wonten kabar menapa-menapa. Lah saenipun dipun wuningani rumiyin kenging pageblok menapa mboten tembungipun sak mangke dicek dulu mboten. Napa-napa niku ampun gampil entuk pelaporan. Entuk laporan nggih dilaporke mboten napa-napa. Ning dicek rumiyin, ya apa ora? Lho ngoten. Nanging nuwun sewu nek pusaka Jamus Lima Sada dipun caosaken sinuwun Ndrawati. Monggo dienggo tumbal. Pusaka ampung ajeng dienggo tumbal, cobi. Monggo tembung dienggo tumbal niku dipendhem lho. Pusaka ampung ajeng dipendhem lho, cobi. Nanging nuwun sewu, nek pusaka Jamus Lima Sada dipun maringaken Raden Petruk. Nuwun sewu paduka menika dipun sungga-sungga dipun sugata kaliyan tiyang alit-alit sakuran karang kadempel. Wong cilik niku senenge mboten umum nek dirawuhi piyayi luhur niku senenge mboten umum. Wong cilik niku nek dirawuhi piyayi luhur duwene apa niku mesti disuguhke. Tela suguhke, poho suguhke, duwene niku niku kok ngoten. Wong napa-napa disuguhke niku saking senenge menghormati kali piyayi luhur ngoten. Wong urip enten donya niki. Wong urip enten donya niki lho. Nek macan mati kuwi ninggal apa mesti ninggal ulang. Nek gajah mati ninggal gading. Nek menungso mati ninggal jeneng, nek jeneng sing apik nggo sejarah. Umpamipun bangun alun-alun niku, lho biyen jaman kae lurahe kae. Lho, wah niku pun ngoten niku pun mesti niku dieling-eling manut kok anak putu ngoten. Ah nuwun sewu sinuwun. Pusaka Jamus Kalima Sada badhe kula suwun. Nyai. Kula wonten ing dawuh. Kula ingkang badhe ngampil pusaka Jamus Kalima Sada, Nyai. Kula ingkang badhe ngampil pusaka Jamus Kalima Sada. Petruk, wonten dawuh. Meneng ora kowe? Meneng ora? Iki ora ngarepe ratu. Iki ora ngarepe ratu. Yai Prabu Puntadewa ki ratu, jeneng isun ki ratu, Yai Prabu Ndrawati uga ratu. Kabeh ki ratu. Sing ngadepi kabeh ki ratu. Nggih, kula ngertos sedaya menika ratu mboten wonten kencinipun. Kula sampun mudeng iki. Petruk, wonten dawuh. Wis ora kurang-kurang pambiyantu Nyai Kresna marang negara Ngamarta. Dadi ratu mbiyantu-ratu ku jumbo sabab dadat pangkat iki padha. Ayo, coba pikiran. Kresna ku wis bola-bali mbiyantu marang negara Ngamarta. Bareng dapurmu kan Semar ki mbiyantu apa? Nggih. Bantu apa? Panjenengan sinuwun Ngamarta. Iya kepiye Punakawan? Kula badhe mangsuli pengendikanipun Sinuwun Mandura. Iya. Nanging aja ndadekke padudon ya Punakawan. Mboten kula ngertos kan tata krami. Lah saenipun kok kedah madhep mriku. Ngoten. Ngopo dadak madhep mrono? Nek peneleng-penelengan ketok niki tidak menyenangkan suasana malam ini. Nek aja ndadekke padu ya Petruk. Mboten kula ngertos kan tata krami. Sinuwun Mandura. Piye? Nuwun sewu sinuwun. Wong urip wonten donya kados kula panjenengan iki. Tumrap biyantu binantu menika sampun dados kewajibane wong urip. Wong biyantu binantu menika sampun dados kewajibane wong urip. Nek mboten biyantu binantu ora iso. Urip niku ora iso. Saling biyantu, mboten. Piwulang wedok ngemot, piwulang suci nyebataken. Yen kowe kepengin weweh, yen kowe kepengin tetulung, yen kowe kepengin sedekah,
bebasan ulana tangan tengen, tangan kiwa aja weruh, ulana tangan kiwa, tangan tengen aja ngerti. Lah niki sing saya enten niki. Dadi nek wong mbiyantu niku sing apik, sedekah sing apik niku sing menehi sing apik niku ibarate niku tangan tengen, tangan kiwa aja weruh lho. Ora usah diketok-ketokke Gusti Allah itu sampun ngertos. Lho ngoten. Oh, kae kulino mbiyantu. Ngoten niku. Sore mbiyantu rasa grenengan. Ngen kitab suci sampun nyebataken ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil mani wal adha. Lho, cetha to? Dalang ki iso dalil yo. Ya ayyuhalladzina amanu he wong sing padha iman, yen kowe kuwi mbiyantu rasa grenengan, ora susah ndadak kowe iki mbiyantu kok grenengan, ora diparengake. Nek sampeyan niku mbiyantu kok grenengan, mboten ditampa karo sing gawe urip. Wong korban ngoten niku lho nek saksi bodho korban ngoten niku. Nek jenenge korban ki ya ora usah grenengan. Lho ngoten. Korban kok grenengan. Ora usah diparengake, ora diparengake harus sing gawe urip. Korban ya korban, meneng. Mengke Gusti Allah sampun ngertos. Lho ngoten. Sangkan paran bakal dijoli. Lah Gusti kula niku, Gusti kula para Pandhawa, nate labuh wonten negari Pandura. Nek mboten nate crita kali sinten-sinten. Lho, Pandhawa ki labuh negara Mandura ki lakon apa? Lah jaman Lampaan Kongsa Dujago, kapan lakon Kongsa Dujago? Jengben ditanggap mriki melih kula lakoni. Lho ngoten. Dalu niki niku sanes niku lakone ngoten. Lampaan Kongsa Dujago niku sing didu sanes bangsane kewan nanging menungso. Menungso saking Sengkapura Suratri Mantra. Menungso jago saking negari Mandura Darakla Bratasena. Suratri Mantra dipun pejahi kan Darakla Bratasena. Nuwun sewu Darakla Werkudara mboten ate crita kali sinten-sinten, Tru. Aku tau dadi jago lho, Tru. Dereng. Tau dadi jago negara Mandura, Tru. Dereng. Diam 1000 bahasa. Satriya kok Mas, lho. Lho sing dilabuhi kok Prabu Mandura yen nata Ndarawati durung tau dilabuhi karo Gusti-gusti para Pandhawa. Mboten kemutan sampeyan. Lho, lakon apa? Lah jaman sampeyan badhe dhapan Dewi Ayu Jembawati ngantos Dewi Ayu Jembawati dipun cidra Nalindra saking Eka Cakra ajeng juluk Prabu Wahudaya. Sinten saged ngrebat? Darakla Permadi. Ya mung pisan kuwi ping kalih. Sampeyan badhe dhapan Dewi Ayu Rukmini, Rukmini. Ya sakniki Rukmini ngoten. Darakla Permadi ki labet wonten negari Ndarawati ngantos wonten tembange Pangkur. Yen mboten kaya tembange Pangkur. Kembang Preknara yana baut malih ngoten niku. Maling putri konangan Ndara Jumadi. Lah Permadi lho ngoten niku. Niku enten tembange ngoten niku ya mung ping pindho ping 3. Sampai badhe dhawuh kan garwa sing nomor 3. Dewi Ayu Setyabama Darakla Permadi nglabet wonten negari Ndarawati ya mung ping 3 ping sekawan sampai digrobok enten nggih Mbah Gajah lho. Kula nek bakal dados hansipipun dados sampun wong sawangsul Gusti kula para Pandhawa labuh wonten negari Ndarawati, labuh wonten negari Mandura. Konjakan sing langit kelap-kelap katon Legen sangere sang mawe gandrung sabarang katulung ukir moyak mayik sakit yas paliwur umari sang kandrung rohari sumitra kaya salah saya suwe-suwe ngabangake rai gatake kuwe jane dina iki kowe bali marang anak adem takon dosa apa datake tadi muringe Baladewa kowe ayo kowe kudu bali marang anak adem ora karo ngambil pusaka Jamung Lima Sata janji kon ngrasake ngomong ngambil pusaka Jamung Lima Sata apa datake tadi muringku kok ada apa bos kowe karo aku diutus karo kakekne Semar nganti bali ora nggawa pusaka Jamung Lima Sata nglantar kae ana wit waru mesti diweni diadung nggo gantung diasmu karo ndasku watahe kakekne Semar kuwi ngerti dhewe nek kae saka kuwi Sinuwun Mandura ki muring-muring terus tanggung jawabmu piye kok aku diutus kowe ya diutus aku dikongkon kowe ya dikongkon aku tanggung jawab tak rewangi bantah rembug saka gedhe tanggung jawabku karo kakekne Semar saiki
ganti kowe kok ngene terus piye rembug tak pasahke kowe mergo kowe wasis bab mau rembugan ngono nggon sastra nggon budaya aku percaya karo kowe nek bab nggon jotosan pasano bakok lho ngono ngono di ugemi peres rene kok peres mundur nek kowe wedi mundur rumangsaku wong sewu sinuwun ngamato iya Bagong aja ndadekke padutan mboten wis pokoke wong sewu lek kula malangkrik sinuwun mbok iki diduke rasa malangkrik wah nesu ora entuk ya sinuwun Pandura piye kula pun krungu nek sampean kalih kula kalih Petro mang tunggung kan bali marang Karang Kademel sampeyan nggih badhe ngambil pusaka sinuwun Ndrawati kula nggih badhe ngambil pusaka padha-padha sing ngambil pusaka mongko sing duwe ulung-ulungake kok sampeyan iki nundung-nundung sampeyan iki dayoh kula nggih dayoh enten mriki padha-padha dayoh kok sampeyan nundung dayoh dalile apa sing domah sinuwun ngamato lho ning dayoh aku tak ratu enten Mandura enten mriki nggih dayoh wah jaman panten kumanku RT enten mriki nggih dayoh kayak sampeyan ke rumah saku hulap-hulapan nek nundung kula kalih Petro nek ngoten sampeyan ngajak gelut kalih kula ajak-ajak gelut kalih kula pripun saiki wani saya wani ke apa lho tegese wani karo botol lho sing diwedeni apane wong padha wong kok Wah, bener wani kalih sampeyan nek salah kok nggih mundur nek bener kok wani kalih sampeyan kok ngapa eleng piye wani tenan kowe wis meneng ngono kowe aja ngendong-ngendoni ngono aja ngendong-ngendoni aku wani tenan timbane urip bendina mau doyak-oyak mindreng kok wis modar mbok wis lakoni terus ngono kok sinuwun Mandura kula mung kepengin ngelingke kalih sampeyan tembunge wong kuno biyen tembunge wong tuwa biyen tembunge wong Jawa biyen wong nrimo kuwi uripe dawa wong sabar ki rezekine jembar mudheng sampeyan wong ngalah uripe bakal berkah wong sing jujur uripe makmur sapa sing suraya uripe mesti sengsara sapa sing sombong amale bakal kobong sapa sing telaten bakal panen aja padha kersura mundhak gelis tuwa sing wis lunga ya balekno ya lalekno sing wis lunga lalekno sing durung teka entenono sing wis ana syukurana sing wis ana syukurana iki pituture wong tuwa ya pituture wong Jawa mangele-ngele singo parong pan potonu makso kacak metoning murine macan gembong ing ayon nagaraja ing kanan singo muladre setan lawan manungsa padha kedhep lawan teluh hantu bumi
wonten dawuh sinuwun. Jroning dina iki kowe tak gondheli, ngerti yo? Ing ngarep tak terangake yen to Ngamarta dudu papane wong padu nanging Ngamarta papane wong katentreman. Inggih nuwun sewu kula ing lepas ora tak keparengake jeneng sira padha padudon negara Ngamarta. Lajeng kersanipun jeneng sira balya marang Karang Kadempel maturkan Kakang Semar. Yen to mangsa kala iki negara Ngamarta lagi nampa pepeteng. Mengko Kakang Semar wis mangerteni apa kang isun karepake. Oh nggih. Dados kula kenen matur kang Kakang Semar bila negari Ngamarta nembe ke taman pepeteng. Iya mangkono-kono kawon. Oh nggih. Daya-daya kula minta pamit, ayo sinuwun kula ugi minta pamit. Lalungsen tak bakal muga rahayu kang dadi laku. Dadap tingkah mrawan wonten ing dawuh Koko Prabu Indrawati. Ing ajeng padungo badhe sabyantu dhumateng pun Kakang Indrawati. Kula estu ngampil pusaka Jamus Kalimasada lho Yayi. Kula estu ngampil pusaka Jamus Kalimasada. Mula nggih Koko Prabu. Menawi parang paduka mekaten monggo kula aturi nampi pusaka ing Ngamarta pusaka Jamus Kalimasada kula aturi majeng lenggah paduka Prabu Indrawati. Kula nyuwunaken pamunten dhumateng Kadang Kyai Kresna ingkang tepuk Tata Krama. Liripun kados pundi? Rikala semanten Kresna muncul negari Mandura. Pun Kakang dipun boyong dhumateng negari Ngamarta. Supados pun Kakang mung dados saksi. Adria Kresna mantuk dhumateng Padura ingkang badhe ngambil pusaka pun Kakang dados saksi. Pun Kakang dados saksi rene. Kresna sampun pikantuk damel lakon jebul pun Kakang Mandura dipun tinggal maglaleng lah. Ketingal menapa kok singgih negari Ngamarta cobi? Wah, bare Kakangku. Ki masih nopo? Karo piye pusaka kok kula ngaku ingkang Kresna Kakangku ora taren-taren karo sedulur. Mongko pusaka kon sambung rapete karo pati urip benda.
Nyai Sena bareng Kakang Kowo. Wong nyilih wajibe ngolehake. Wong nyilih kuwi wajibe ngolehake. Sing disili yo bakal diuli. Yen kodrate sing gawe urip pusaka Jamus Lima Sada ki darbeke Puntadewa. 1000 dalan bakal bali manegara, percaya marang wong Kakang. Ana tetembungan kridaning ati tan bangkit bedak marang kutane pasti tegese budidayane menungsa kuwi ora bisa ngungkuli marang garising kuwasa. Mula ing lair angudikardi ing batin angesti Gusti. Yen bisa jumbuh lair kan batine bisa mbabar padang jingkang kang sawo sinandhang. Ana tetembungan Suradira jayaning rat lebur dening Pangastuti. Sapa sing bibiti ala ing kono wahyune mesti sirna. Percaya marang pun Kakang Yodi. Satemene sing gawe ora bakal ngrobah marang nasibe menungsa. Yen menungsa ora ngrobah marang nasibe dhewe di. Aja turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jagat. Nyangking bokoro kencanane isine donga tetulak sandang kalawan tangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo. Kota Pantomako samangke wonten kaelokan pratanipun Ratu Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna gegandhengan kanca Raden Setyaki andhas kagiat sami mulat. Sajake wae ngamarta kene ana pernatan anyar. Pernatane dal kados pundi? Lho ngantos ana tamu ora dibagekake kabeh do meneng karepe kepiye iki? Kados kegelan ngoten nggih Pak Prabu. Wah, didengakanku. Perkudara apa? Kowe bali meneh ing apa? Pusaka apa serampuk? Sing nyilih mau. Ya wis rampung kabareno. Kresna, wonten dawuh. Besok meneh nggo tatanan. Nganggo tatanan rikala semana kowe mucur negara Mandura. Pun Kakang kok kanthi manegara Ngamarta kok dadoke seksi. Gandeng kowe entuk gawe bisa mboyong pusaka pun Kakang kok tinggal. Karepmu kepiye? Wali ngajak wali tanggung jawab. Ratu kaya ngono apa? Tanggung jawabmu kan wong Kakang ora endi? Yaki kula wonten dalu. Lagi iki lho Kresna mara tamu dionek-oneke wong pirang-pirang. Janaka kula wonten dawuh maju di. Pun Kakang bakal dangu siabi. Padha pulang ning kalbu. Ing sasmita amrih lante. Aja pijar mangan nendra kaprawian den kaesti. Oh
pesona sarirane cegah dahar lawan guling cegah dahar lawan guling Arjuna wonten dawuh pun kakang kelawan Yayi Janaka kuwi padha tunggal guru kala pun kakang meguru Bekan Padmanaba Siadi uga meguru Bekan Padmanaba yen meguru tuwa Siadi nanging awu tuwa pun kakang tur maneh pun kakang kuwi yen uripe pun kakang Koko Prabu Mandura kuwi dadi wong tani ana Widara Kandhang merga apa Bapa Sagopa dadi petani ana ing desa terus Koko Prabu dadi tukang gaut upamane Koko Prabu Mandura ki dadi ratu wis lumrah nanging Koko Prabu Mandura ki ngelingi wiwit cilik uripe dadi tani gandeng kowe karo aku ki mau tunggal guru kudune Janaka ngerti tur pun kakang ki Wisnu Siadi uga titising Wisnu pun kakang ki sing ngambil pusaka pun yo dudu kok didakwa yen aku kuwi ngambil pusaka ayo sama sama nganggo mripat batinmu aja kok sama nganggo mripat lahir sejatine pun kakang iki sing ngambil pusaka ya apa dudu Koko Prabu layong kumbal kojam ora nyomretani ora butuh jimat kuden kloso pengayoman kula boten ngintena bilih ngamarta wonten telik sandi upaya nggih telik Mangindra-Jala utawi Malingaguna ingkang nyidra pusaka Jamus Klimasada mimba paduka Koko Rabi Ndarawati. Lho, dadi mau sik ana Kresna sing teka kene. Inggih. Nyidra pusaka Jamus Klimasada Werkudara ditekakan opo. Ature kadangmu Janaka yen to ngamalta ana Malingaguna. Nyidra pusaka Jamus Klimasada mimba kaya pun Kakang Ndarawati. Ora idep ngerti ku mau sing gawa kowe baline kudu saka kowe. Kabeh tak pasake ngerti ku musik gawa kowe saksine wong akeh. Baline pusaka yo kudu saka kowe. Janaka kula wonten dawuh. Kowe kuwi senopati lho iki. Kowe iki piyai luhur. Aja gampang nangis. Lho ing atase kowe kuwi mau mung kelangan pusaka kek nangis. Mongko kowe kuwi piyai luhur. Aku ngandhake lho Janaka. Piyai luhur sing jempolan, piyai luhur sing jempolan. Nangiso yen rakyat ora bisa mentas saka kemiskinan ki do nangiso. Panuwun dene paduka ngelingaken dhumateng Janaka. Ya, Janaka. Wis tak elingake, sae nyasi-nyasi wonten ing dawuh. Kula nuwun pamit ya, Nyi. Kula badhe ngupadi Malingaguna nyidra pusaka Jamus Klimasada. Inggih, Koko Prabu. Janaka kula wonten dawuh. Aja mestheke urip ya. Sing genah urip ki mesti mati. Sing kumrangkang sing duwe nyawa ki bakal mati. Apa yen kowe ku mau sembahyang terus sugih? Iya. Kuwi ora ana hubungane. Sembahyang kuwi mau sembahyang kuwi urusanmu, kowe ngabdi karo sing gawe urip.
kowe nyembah karo sing gawe urip mau tegese ngabdi karo sing gawe urip lah sugih kuwi karepe sing gawe urip marang awakmu sugih kuwi mau karepe sing gawe urip marang awakmu dadi rejeki ngono ya aja ngomong bab ngono rejeki sing gawe urip kuwi tanggung jawab marang awakmu sing gawe urip kuwi tak baleni tanggung jawab marang awakmu lah saiki tak takon tanggung jawabmu karo sing gawe urip ki apa sing penting kowe nyambut gawe sing sregep lan jujur dadi wong sing wong liya percaya marang awakmu kowe dadi wong sing wong liya percaya marang awakmu dadi wong sing wong liya kuwi mau wedi kelangan kowe inggih Koko Rabu nyuwun pamit Yayi inggih sedaya kula pasaken dhumateng Koko Rabu Ndoro Sirametu njaba ndang Prawadaba negara Amarta Trisut bakal kundur kedaton. Tak suwun negara Ngamarta tansah ayem tentrem bagya mulya. Negara Ngamarta ben kuncara ya di ben kuncara asmane.
Nduk Limbu. Apa, Mak? Engkang Wadara triki aku lan kowe tansah muji syukur ana ngarsane Gusti kang akarya jagat ya Allah Subhanahu wa taala. Engkang tansah paring karahayon, paring kenikmatan, paring keselamatan, paring rezeki marang aku lan kowe ya, Nduk. Iya. Dening natriki aku kan kowe katimbalan sowan ana ing kelurahan Toyobo, Kecamatan Sambung Macan, derek Kabupaten Sragen, Jawa Tengah, mapan ana alun-alun Toyobo, Nduk. Oh iya. Sing tindane gubuke dhewe sapa? Bapak Lurah Toyobo. Paraji. Panjang umur, sadongake panjang umur, banyak rezeki, dadi lurah meneh ya, Nduk. Allahumma amin. Ya. Angger kerepayangan dadi lurah meneh, Pak. Ngono. Nduk Ibu, apa pengiki dirawuhi Bapak Bupati? Wow. Gandeng Bapak Bupati Sragen rawuh, Nduk. Iya. Gandeng awake dhewe iki wong Boyolali. Oh iya. Bapak Bupati rawuh. Ingkang baken ngendikan kelawan rakyat Sragen kang padha rawuh ya, Nduk. Oh, diberi kesempatan ngendika. Monggo Pak Bupati aturi paring dawuh dumateng rakyatipun kados pundi perkembanganipun Sragen. Cukluk, cukluk, cukluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu sekalian, seluruh warga Kabupaten Sragen, khususipun warga Kecamatan Sambung Macan, lebih khusus lagi warga Dusun Toyobo. Sampun ngantuk napa tesih ganggas niki? Ganggas nggih, wong limbuane nembe dal ngoten nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, kita semua dalam keadaan sehat walafiat, kita semua dalam keadaan gembira, kita semua dalam keadaan bahagia. Ulang tahun Sragen yang ke-279 tahun ini tidak hanya dipusatkan di kota Sragen, tapi disebar ke seluruh kecamatan Kabupaten Sragen. Jadi ada 20 kecamatan, setiap kecamatan merayakan Hari Jadi Sragen. Jadi saya sampaikan ke Pak Sekda, uangnya itu berapa kalau merayakan Hari Jadi Sragen? Oh, uangnya segini Pak Bupati. Saya melihat angkanya, lalu saya sampaikan, Pak Sekda, kalau uang sejumlah itu hanya digunakan untuk peringatan di kota Sragen kok emang-emang. Terus saya sampaikan, tolong jumlah uang yang ada ini dibagi-bagi ke semua kecamatan sehingga bisa diselenggarakan peringatan Hari Jadi Sragen di setiap kecamatan. Nah, alhamdulillah malam ini adalah bagian dari program itu tadi. Programnya Pak Sekda bagi-bagi anggaran, dibagi-bagi di setiap kecamatan. Nah, setiap malam ada 2 kecamatan yang menyelenggarakan
peringatan Hari Jadi Sragen. Tadi Mbah Wakil sampun napa wau nayuk teng ngepringan jenar. Wah, Mbah Wakil ini nayuk mangkatnya cepet banget. Mau saking jenar terus melayu mriki. Terus peringatan Hari Jadi Sragen tidak hanya dipusatkan di kota Sragen, tapi didistribusikan, disebar ke setiap kecamatan supaya terjadi penyebaran keramaian, supaya Sragen ini benar-benar milik warga Sragen semuanya. Harapan kita insya Allah nanti kita anggarkan di tahun depan setiap desa ada kegiatan untuk Hari Jadi Sragen. Mangke duwite keng kabupaten nek kurang Pak Lurah sing nomboki. Nggih. Kados niki kegiatan ing artone keng kabupaten nek kurang Pak Camat sing nomboki. Nah, ngoten. Pak Lurah sing nomboki. Ya, Pak Lurah, Pak Camat sing nomboki. Mungkin ngoten. Terus mungkin disebar, terus semua merayakan keseniannya menjadi hidup di setiap desa, UMKM-nya hidup, warga guyub rukun, ngoten. Terus supaya rasa memiliki Sragen ini benar-benar menyatu. Sragen ini benar-benar milik kita semua, bukan milik 1-2 orang saja atau milik orang kota Sragen saja, tapi milik seluruh warga Kabupaten Sragen. Bapak Ibu sekalian, Sragen ini punya sejarah yang besar, punya sejarah yang panjang. Jejak sejarah Sragen bisa ditelusuri tidak hanya pada masa kolonial, masa penjajahan, tidak hanya bisa ditelusuri pada masa kerajaan-kerajaan, tapi bisa ditelusuri sampai zaman purbakala. Menurut ilmuwan, Sragen ini 2,4 juta tahun yang lalu adalah sebuah samudra besar yang kemudian mengalami pengeringan. Buktinya apa? Di Krikilan Kali Jambe ada mata air yang rasanya asin mengalir sampai dengan hari ini. Di Krikilan, di Kali Jambe, jejak-jejak binatang purba yang hidup di laut bisa ditemukan di sana. Jadi dulu sebuah samudra besar, lalu ada benturan lempeng benua, terangkat, lalu terjadi pendangkalan, muncullah rawa yang bisa kemudian tumbuh berbagai jenis tanaman. Tanaman-tanaman tumbuh, muncul kemudian kehidupan binatang. Ada gajah, ada kerbau, ada buaya, ada kura-kura. Jejaknya ada. Dan setelah itu muncul kehidupan manusia purba yang hidup berkelompok antara 7 sampai 10 orang. Nah, manusia purba yang hidup pada kala itu antara 1,5 juta tahun yang lalu sampai 1,7 juta tahun yang lalu itu disebut sebagai Pithecia.